Wah, lah meneh aku tak golek anu cumi sing tenang ae. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung karo Ija, yo. Biasa lur, pasukan sing paten ngene iki delok enta. Berdua ngene iki lur. Iya, wis iki masak wong loro lur. Mergo sing tak masak iki gak karu-karuan akeh. Sampeyan ngerti ta? Bandung iki gawe apa? Gawe sego Madura spesial ala Gomes yo. Mantap iku lur. Tak dudukno sampean. Lho, iki ana babat, ana paru, ana limpo, ana cumi, ana urang ya. Iki bumbu-bumbune sak menake. Ning iki ora tak bakal tak sebutno situk-situk. Situk persituk ngono kate masak apa tak sebutno, ngono kate masak apa tak sebutno ngono wae ya. Cek ra meniren, cocote iki wis meniren. Lah iki kate gawe serundeng. Iki gawe sambel pencit, sampean ro. Iki mang dolek iki nanggone Palestina apa nanggone Amerika kono iki mang iki nek kene iki ra ono nggih sampean. Tapi sego Madura nek ora ono sambal pencite iki dudu sambal Madura jenenge. Kok dudu sambal Madura? Dudu sego Madura ya. Dadine wajib ono pencite. Wah enak lur ngene iki. Wis awan-awan ngomongno sego Madura weteng klinting-klinting. Ono mine barang lho iki ono mine barang. Wis ya. Iku klope tak cukite tak barute sampe Iya, masak sing gia. bagi tugas ya lur ya. Aku tak geneni wedang dhisik iki. Oke. Banyu kok wedang. Banyu engko digawe nggodhog jeroane iki. Wis nyo iki klopone cek dirambut Mbak Ija. Ya. Barute menang ndi, Mak? Parute nang ngone erak. Nang Oke. pogo. Wis lur, nyukili ambek Martin nang kene ae. Ayo, ora kepanasan aku. Kita cukilan sik ya, lur. Wis lur kae Mbak Ija cek ditutukno 5 Maret ya. Aku tak ngerajangi babatku iki nang ayo digodhog. Iki mas tak umbar sih lur, tak bungkus plastik iki apa sih? Men gak nggarai laler ya. Tuh, wis bersih, wis putih, wis glowing kaya aku to ya. Iki gede-gede ya men ya, kan digoreng kudu gede-gede men. Lur, iki marut guys rundeng ya, dadi kudu melumang ngene iki lur. Bare entuke serat iku dawa-dawa. Dirasain ngene lur. Aku iki gak seneng lur nek masak babat nah sik rupane ireng-ireng ngono kae ra seneng. Aku dhewe iki lho ora kolu mangane iki, mbuke epo koyo keri ngono lho isikan. Nek putih-putih ngene iki lak enak. Carane ngene, tipe yo. Mari tuku babat kae, diumbar sik dhisik. Mari ngono digodhogno banyu panas, umop kae mungkal-mungkal, dibruki apu karo banyu panas mungep-mungep kok mau. Terus iki ya dilebokno. Terus mau gampang dijaruk sediluk ngono. Terus kok dikikriki ngene iki. Gampang limuprul dadi putih-putih. Yo ora mambu. Nah lho iki mang wis tak irisi babate. Ning iki paru karo limpo niku nek ngiris nek wis mateng ae ya. Dadi men iso ira-irane. Soale nek sik goreng ngene kok digodhog dadi kempes engko sampean iki ya. Iki bumbune ukepe, ana bawang putih, ketumbar, kayak ana jinten titik ae gak usah akeh-akeh. Kunir, jahe, godhong salam, godhong jeruk, serai ya. Ngono tak lembutne dhisik. Wis lho iki bumbu ukepe wis umop ya, saiki babate dilebokke. Iki paru mbek limpane ya dilebokno. Ish. Wis iki digodhog sampe sak empuke lur. Engko nek kurang banyu ya disoki banyu ngono kuwi wae ya. Nang diudak-udak diwalak-walik cek nom resep. Iki bumbune cumi lur, iki dioseng ngono kae lho. Bandung gawe brambang bawang, jahe laos digepreki, godhong salam lombok rawit, lombok ijo abang, lombok gede abang. Lombok ijo abang. Goblik ya Bandung ki ya. Luwih paling iki lur wis.
lombok ijo keriting, lombok abang keriting dirajangi ngene lho Lur. Lak ngono sih, genah. Iki bumbune digowong sing Lur. Nah, Mak. Lakoni parutan Wis sudah rampung. selesai. Yo. Sudah dong. Nek wis rampung iki digongso, grene. Siap. Nah, ngene lho Lur, wis ngene lak yo gelis mari lho rek. Tak tinggal ngerajangi cumine ya. Jeruk geling ngene iki lho Lur. Nek ijen-ijen niku kok sawangane ngono Lur, ketok gede seru. Lah cilik nang ngene iki. Lho, wis to. Iki tapi nek gige dodolan Lur, ora usah ditugeli. Putuan ngene iki, ijen-ijen ngene iki ya. Iki saking tak pangan dhewe Lur, ngono ijen-ijen gak kepo kok yo. Ya nek ditugeli ngene iki. Ya prasa kunyit dong gentong gede ya iki dadi siji. Kok lho. Ibu hemat ya. Ibu hemat anak sekarat. Iki bumbune wis tuwa anak saiki iki cumine dilebokno rek. Lho. Iki kok disuwatno sampai sat iki Lur. Wes ngene iki Lur. Lho, wis kaya ngene iki kaya sampe ngeseng-ngeseng ngono kae lho. Cuma iki versine kudune garing ya. Iki dibumboni pisan, aja asin-asin kok nek sat ndak kasinen. Nah, wis ngene iki ae. Dicampur engko sampai sat lho, baru dintas. Wis Lur iki engko Mbak Ija mari iki tak gawene gawe serundeng sik ya Lur ya. Lah bumbu serundeng iki ana bawang putih, kunir, lombok cilik, lombok gede, laos, tumbar, godhong salam, godhong jeruk ya. Ambek lombok ambek apa gula bang. Lur wis katesat ya, lombok ijo lombok abang dilebokno lho. Cek ayu Lur. Ngene nek sampean seneng pete kok ana pete ya enak. Halal Lur, ayune ta lho wis mateng iki lho, ayo dintas. Wedep temen. Dintas ngene Lur. Iki cumine kok ora patek ireng ya, tinta iki wingi disok nandi ambek cumine. Cinta wis ditamisi. Dipayoni nelayan kan Dek. Oh, tadi tintanya mabur-mabur. Wah, lah meneh aku tak golek anu cumi sing tenang ae. Ini cumi kena obrak yang ngene iki boleh nih. Klien yo ilang kabeh. Aduh, bersatpol PP. Wes Lur, saiki ganti nyerundeng. Awas. Ganti wajan legend Lur. Lho, tengkrengke nggo nyerundeng. Wis. Iki bumbu serundenge Lur dilebokno kene ya, lho. Wis Lur iki tak ramute serundenge, saiki Mbak Ija tak kongkon gawe bumbu peyek iki ya. Bumbu peyek iki bandung gawe bawang putih, ketumbar, kemiri, lombok cilik, kencur, godhong jeruk. Engko nek mari diuleni ambek tepunge ndok siji ngono ae ya. Ya Ja. Kalian Mak. Wis Lur iki klopone dilebokno ya lho. Rasa kakek nyerundeng iki sak cukupe wae. Oke Bandung. Akeh ta? Oh ya wis. Kok beke kok sakmono. Loh, ayu to serundenge kuning meringin kaya sing nyerundeng gak ya? Glossy. Nah Lur wis iki peyeke tak ramutane sik ya. Ngene lho Lur, nek masakake nek ana ewang iku enak yoan glis mari. Mari nyerundeng karek meyek, ngono lho. Satset ya Mak yo. Iya, sat-set wat-wat ngenteni buka. Lur, doke tak masukno ya. Wis Lur, lho, wis semliwir sampai utak kabeh lho nang pinggir-pinggire gara-gara mabur-mabur. Lho, wis tintas iki ya. Wis tintas ngene Lur. Wis saiki tak meyek sik ya Lur. Lho, kok ngene iki rek, nang kok urange mencolot dhewe-dhewe ngene iki lho lapo? Sik tak tambah glepung. Kepanasan Mak urange Mak. Gak ngono, Vel. Lah nek peyek glinding dhewe-dhewe iki lak ya engko glepunge melok sapa?
iki aku sing ngemi ya, Lur. Tak gaene bumbu rajangan ae, saus-saus kulek iki, Mak yo. Iya, wis sembarang Wis aku iki sat-set wis pokoke ngene lho. mateng ngono ae lho. Ora rewel-rewel. Siap. Aduh, wis ngalang-alangi sing nanggone iku lho, padang-padang ngono iki lho. Sing urang di enton-enton nanggone etalase ngono kae lho. Lho. Ning iki urange ming telu-telu lho, ya. Nek riyo poso-poso ngono iku aja akeh-akeh mangan urang. Ndak gare kudu mangan ae, ya. Oh, wis mateng, Lur. Mantap. Babate tak entas yo. Wis mateng iki ya, Mak. Wah, wis empuk iku karek ngrajangi, Nduk. Engko rajangan pisan ya, Jaya? Siap. Ngono lho, Rek. Enak ngono lho, Rek. Nek ana ewange iku. Kene nunggu isok sibuk ngene iki kok terus iku dikongkon. Kono jaket dirajangke sisan. Kene aku kudu sak pangan ya, Mak. Wis Saya ada kok pola-pola. poso. Kok wong poso-poso kok gagap ae. Tak rajangane sik kilo parune, Lur. Wis Lur, payake terakhir iki Lur, karek goreng jeruan ya. Motoku wis rasane sepet kena beluk, wis kudu nang wadus ngene iki seweger yakno ya. Nah, iki jeruane Lur, goreng sik. Wis Lur mateng Lur. Lho, bocah enak iki rek. Wis Lur iki karek ngemis, step terakhir wis mari kabeh Lur. Lho. Ngemi ngene iki wae. Iki bombe karo bawang prene Lur, diwegurke sisan. Nah, kayak banyu Lur. Engko beno apane uyah iki iso ajer ya. Wis Lur saiki karek mine ya, diwegurke. Mantap. Saiki karek cambahe sing dilebokno ya rek. Lho, iki wis ngene iki ae. Wis. Wis Lur iki wis mateng, wis tuanek, saiki tak entasi ya. Iki langsung tak suntuk wae, wis rasane nyiduki kesuwen. Kayak chef handel rek, ncalke ngene iki. Marun mencolot. Iki tak nyambel pencet dhisik Lur. Sambel pencet iki mek ngene iki tok. Nek Bandung lho ya mbon nek sampean sakarep sampean wong selera nyambel iku. Nek Bandung mek terasi digoreng, lombok rawit, gula karo apa uyah, wis ngono kuwi wae. Penyedape aja lali, iku sing enak. Nah iki pencite Lur, res dene gak ndek kokrokan ya wis ngene iki wae. Kokrokane wingi mari dibuak ija soalnya tayengen. Ini iki wae alami. Iki sambelnya ana loro Lur, situke sambel bawang, situke sambel pencit. Pencit iku apa Banung? Mamut, mangga muda, ya. Wis ngene tok Lur, sambele wis dadi. Iki diulet-ulet ngene kok dijarno sedelok kan yo lemes to. Nah, iki Lur wis mateng kabeh. Iki antone sego Madura Lur. Iki ana emi, serundeng, babat karo paru. Peyek urang, sambele sambel bawang karo sambel mangga muda. Iki oseng cumine ya. Wayahe Lur, biasa. Nek wis mari
Mahrib ngene iki wayahe Bandung ngombe nodem dhisik. Mergane kudu dan wajib Bandung iki ngombe nodem setengah jam sadurunge mangan. Gak ngono ta? Ben gula darahane Bandung tetep stabil. Mangan opo-opo iki ben gak ora semelang ngono lho. Ya, wis saiki ayo ngombe dhisik. Nah lur, kanggo sampean kabeh, wis aja kuwatir. Nodem iki aman kanggo awake dhewe. Soale ekstrak buncis karo daun kelor. Wis gek nang tuku nang ngone official store Nodem karo nang ngone apotek terpercaya. Ya lur ya. Alhamdulillah lur, iki wis magrib, wis wayahe buka ya. Saiki ayo do bareng-bareng nang ngombe dhisik, Kung. Ini Bandung mau wis ngombe, mergo Bandung mau ngombe Nodem dhisik ya. Sopo iki yo enak rek. Lambemu ki lho. Air sehat. Ya iya lho, air bersih. Air bersih. Sapira, Kong? Ya, semut tambah titik. Tambah titik sakmene. Nah. Ya. Nah, iki babate lur lho. Iki cumine. Iki mine. Lho, halah-halah. Kok cek jangkepe rek timun. Serundenge. Sambele. Iki sambel bawange. Mantap tenan. Kayak urange iki kakek endi iki bingung ki nggone kebok. Monggo lur. Ayo lur. Jan jawangkep tenan iki, Ya Mak. apa? Ya apa mak niki nggih Sego sego Madura Madura tenan iki, Lur. rek. Iya lho. Monggo lur. Mantap. Rundenge, mine, parune, babate jan ngapol, guys. Serundange, sambel pencite, sambel bawange, mie, cumi, babat dua, potat siji lho rek. Enak ya yo. Oh, enak. Ongkot setan. Lur, parune lur diulet karo sambel bawang, ana mine, cumine, jan babate. Waduh. Enak lur. Mantap. Empuk, nikmat. Rasanya Nusantara, bro. Satu kesatuan yang nikmat ini, temen. Sambal penyedap suger. Mantap ya, Cak. Nikmat pol. Kayak ngene lho lur. Lho, cumine. Sambel pencite ojo lali. Diurap kayak ngene iki. Enak. Kae, Mbok. Wis temenan iki mau mantap. Aku mang embuku langsung akeh iki lur. Karo lek ana sego Madura jan kilaf aku. Enak tenan ya. Heeh. Wis ora sadar ndolek yang Surabaya iki. Wis nak Kulon Progo ya ana iki. Ngene Bandung. Neremak niki. Santai ta, Kung? Jungadan rek. Wah, enak. Lawuke njukuk dhewe ya. Sampeyan kurang ora? Wis. Iki lho lur, Pak Bis sampe embo-embo. Wis ta, Anu, iku empuk tok. ya, ya, enak ya. Serundeng. Ganggu kau kan. Oh, serundenge gak usah. Enak temenan. Parune Pak B cerdas lur, empuk soalnya. Tak kuwotok suwe temenan. Seger ya. Mari mangan sing ngene iki.
Cuci mulutnya semangkong. Semangka dan nampol. Iki durung cuci mulut. Hmm? Tekno sih. Enggak apa-apa kong. Santai wae. Semangka Vano. Enak lur ngene iki lur. Ya. Langsung loro. Mas, awal dua belur lur. Ya wis ngono wae ya dulur ya, iki Pak B cek ditutungno li Maem, iki Mas Ba, Mbak Ija cek ditutungno li cuci mulut ya lur ya. Wis matur suwun sing akeh, wis selalu setia nonton video-videone Banung. Matur Karo suwun sing anak-anak Bandung matur nuwun ya iya. lur. Wis pokoke anak-anak Banung bareng ki matur suwun kabeh pokoke ya lur ya. Ya cukup sakmene wae. Donga dinonga ndi wae sampean kabeh tak dongakno mugi-mugi sami seger kuwarasan adep lainnya para rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.